Bismillahirrahmanirrahim. Khairul maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil khabari anna rajulan min bani Israil kana yufnitun nasa wa yushaddidu 'alaihim. Qala fa yaqulu wa ta'ala yaumil qiyamah. Niku sing tulisan pulpen nggih kula kok. Mriki niku kacak musa halaman terus. Wa fil khabari lan ing dalam khabar anna rajulan ing dalam siji riwayat anna rajulan sak temne wong lanang min bani Israil saking bani Israil. Kana ana sapa rajul yufnitun nas iku gawe putus asa sapa rajul anasa ing manusa. Yuknitun nas atau yukonnitun nas amin fa'alau tawifilu wa yusaddidu lan memperberat hukum sapa rajul alaihi mengatasi Bani Israil qol dawa sapa rawi fayaqulu lahu ana wong zaman ning donya ana kiai wong repotno tok sawangane wong ora bakal mlebu swarga kliru terus wong-wong sampean sing nasdid terlalu memperberat hukum sawangane wong ora ana sing bener fayaqulu lahu wa ta'ala yaumil qiyamah ing dalam dina kiamat Allah dawuh al yauma uayyisuka min rahmati kama kunta tuqnitu ibadi minha al yauma ing dalam iki dina uayyisuka gawe putus asa ingsun ka ing sira iki dawuh Allah min rahmati sing rahmat ingsun kowe zaman ning donya bikin manusa putus asa sangka rahmatku saiki kowe tak putus asakno sangka rahmatku kama kunta kaya oleh ana sira itu kon nitu totuk nitu sami igawe putus asa sira ibadi ing grobro kawula ingsun minha sangi rahmati. Wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna rajulan sak temene lanang yadkhulu mancing sapa rajul annara ing neraka. Fayam butuh mongko menang sapa rajul fiya ing dalam nar alfasanatin ing 1000 taun. Yunati udang-udang sapa rajul ya Hannan ya Mannan. Ya Hannan dat sing akeh welase. Sing kata Hannah niku maknane akeh welase, akeh ibane, akeh harune. Jadi orang yang gampang tersentuh hati ini bahasa Arabnya apa Hanan atau Hannah kados niku tengene Quran wa hananam min ladunna apa baca hananan maknane apa mudah tersentuh mudah haru ya Hanan zat sing akeh sayangi akeh harune akeh peduline ya Mannanu zat sing akeh paringe fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala li Jibril maring Jibril izhab budala sira Fati ini mongko nggawa sira ning ingsun bi abdi lan kawula ingsun. Iki sing sering kula terangno pas ngaji mriki. Kawulaku sing wiridan neraka ya Hanan Yamanan kudang kon rene. Qol fajiu. Mongko nekakno sapa Jibril bi iklan rajul fayuqifu. Mongko ngandhekno sapa Allah utawa sapa Jibril ing rajul ala rabbi ing atase ngarepe pangerane rajul. Abe Jibril didatangkan terus dihadapno ning Allah fayaqul wa ta'ala lahu kaifa wajadta makana. Kaifa halika apa wajadta metu sira makana ka ing panggonan sira piye kabare ning neraka piye fayaqulu syarru makanin wah boten enak nggone boten enak qal fayaqulu rudduhu ila makani dawe Allah rudduhu balekno sira ing rajul ila makani maring panggonane rajul tekan balen qal fayamsi dawe rawi qala dawu sapa rawi fayamsi mongko mlaku sapa rajul wa tafitu lan pelengahan sapa rajul ila waraihi maring gurine rajul fayaqulu mongko dawu sapa Allah azza wa jalla ila ayyin taltafitu ila aisyen maring dine perkara taltafitu melengak sira. Fayaqulu mongko dawuh sapa rajul lakot rajautu teman-teman arep-arep sapa ingsun. Allah tu'idani ing yen to ora balekno si jenengan ning ingsun ilaha maring neraka utawa nar ba'da is akhrajtani. Sause yen to ngetokno panjenengan ingsun minha sanging lan. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala izhabu budalana sira bihi lan rajul lan jannati maring swarga. Fadalla mongko nunjukno apa hadza ikilah hadis ala ana rajul. Sak temene arep-arepe wong, sak temene arep-arepane wong iku kana ana apa raja. Kana iku ana apa raja, iku sabab najatihi iku dadi sebab selamat wong. Iku sabab najatihi iku dadi sebab selamat wong. Nasalun kita Allah yang Allah husna taufik, yang api taufik, bilut fihi klan anugerah Allah atau klan sifat latifi Allah. Wa karomihi lan sifat lomane Allah. Terus niki sing kula waos Ihya sekawan terus ingkang di bawah garis niku sarahipun kitab Ithaf Fisadat al-Muttaqin. Terus
tiang-tiang sing cara dakwah nggih niku ngancam-ngancam ngamal ra ditampa wis ngamal ra mesti ikhlas wis ngamal ra mesti bener wis pokoke tambah repot tambah ngamal tambah repot wis ngaji ra mesti napa ikhlas wis pokoke repot jadi itu sebenarnya tenggene akhirat hidupno pengiran terus wis kaya saiki tak putus asa ana saka rahmatku koyo kowe zaman ning dunya tukang ngancam kaula ana sing bejo ge kula mboten nate ngancam jenengan aman aman kula skriting lah itu swarga pokoke terus niki penting peringatan ke kula jenengan terus nah kelemahan yang ada di kitab Ihya menurut ahli hadis dalam riwayat-riwayat itu pertama ulama yang mentakhrij iku Zainuddin Al-Iraqi niku 200 tahun setelah Ihya tapi itu belum sempurna. Terus tahun 1300 lahir seorang alim alama al-muhaddis al-kabir namanya Said Al-Jabidi. Said Al-Jabidi itu orang pertama yang ithaf yang bisa memausulkan atau memastikan hadis yang masalah di Ihya ternyata punya adit ke dalam ilmu hadis itu punya penguat dari sekian riwayat min turuqin mukhtalifah. Niki penting kula aturaken karena sekarang wong ra iso ngaji, penggaweane kuliah, penggaweane diskusi, angger dikandani kiai jare ana hadise ta ora. Repot. Oh, to kitab ora iso kok takok. Ana hadise. Padahal nek ditakoki ya ora siap. Lho kowe njupuk dhewe ning ATM ana hadise ta ora. Lah nek pacaran ana hadise ta ora. Diskusi sing mawancarai lanang wedok kumpul ana hadise ta. Jadi eleng pangeran wiridan ditakokno hadis tapi nak larang wedok kumpul gak usah hadis kan bener napa supaya terus niki kula cuplek napa masalah-masalah niki teng ithaf juz 11 terus teng ithaf juz 10 riyen sing kula aturaken kula waca mon mesti boten kula foto-foto iki sing ana kula cerita dan saya tidak main-main artinya kula suwun wiridan iki dados solusi kita ya. Paling tidak tahu pernah dilihat Allah kita ngiyakini ya Hanan ya Manan. Kula waca ngrungokno monggo. Niki sing sedoso halamanipun 659 niki Mausulai Ithaf. Pun ana mawon iki mboten enten fotokopi. Qala Ibnu Adi Warwal Hakim fi Nawatir min hadits Jabir qala li Jibril niki dawuh Kanjeng Nabi. Qala li Jibril, suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritani malaikat Jibril, ya Muhammad, inna Allah ta'ala yukhatibuni yaumal qiyamah, fa yaqulu ya Jibril, mali ara fulanan fi sufufi ahli nar. Jibril, aku kok roh fulan iku isone neraka iku piye, salusule piye? Fa aqulu, monggo dawuh sapa ingsun, ini kata Jibril. Ya Rabbi, inni lam ajid lahu hasanatan ya'udu 'alaiha khairuhal yaum. Karena saya teliti dia ada baiknya sama sekali yang bisa dijadikan dia rujukan sekarang. Orang apik blas. Makanya saya ada alasan untuk masukkan dia ke surga kata Jibril. Fayaqulu wa ta'ala inni asma'uhu fi darid dunya. Ini dawuh pangeran. Inni asma'uhu fi darid dunya yaqulu ya Hannan ya Mannan fa'tihi fas'alhu ya. Ora aku tahu krungu dekne tak wiridan ya Hannan ya Mannan. Saya takokno kenapa dekne wiridan iki. Fayaqulu mongko jawab sapa rajul wahal min Hannanin Mannanin ghairuwah. Ketika ditanya Jibril, kowe kok tahu wiridan ya Hannan ya Mannan? Ya pancen sing Hannan namung Allah, sing Mannan namung Allah. Fa aku mongko nyekel ingsun biadi ing tangane wong min sufufi ahli nar, fa udkhilahu fi sufufi ahli jannah. Walhasil Jibril, jadi Allah itu janggal sekali, protes sekali. Kalau orang yang pernah wiridan ya Hannan ya Mannan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka? Dari Jibril, mboten enten api iblis iki. Ora aku tau krungu wiridan ya Hanan, ya mana. Saya takokno, bareng ditakokno, dene jawabe wahal min Hannanin Mannanin ghairu. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Kalau ora roh Jibril berembong apa ikhlas ora roh. Pokoke walhasil dene kena instruksi kudu nglebokno ning apa? Dan ini penting kalau aturakan ya, karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak. Alasan untuk masuk surga ya banyak. Lagi kiai temu balik yang terlalu sidak. Iku kabeh iku sing dieling-eling alasan mlebu neraka. Zaman saiki rusak, jagungan yang rasani neraka. Salat yo riya neraka. Bangun masjid kok subhat neraka. Kok neraka? Maca Quran ra ikhlas neraka.
Wis maca ora iso ora bener makrose. Bener makrose ora maknane neraka. Lara. Oh, wong cek seneng. Manitiane napa? Kalau nanti ketemu kiai ngoten niku kula tanglet. Sepertinya Anda lebih tahu jalan ke neraka timbang saya. Senengane ngancam neraka berarti roe jalan ning neraka. Lah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ihya yang jadi rujukan seluruh ulama di dunia Hujatul Islam itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan, kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Mana sing ngaji teng mriki pengancam-pengancam amatir gitu harus berhenti. Saat ini juga harus apa? Berhenti. Lana alasan mlebu neraka itu ya memang banyak, tapi alasan mlebu swarga itu enggak ada. Ya kan kiai nek jenis ngoten itu bantah. Tapi kalau jenengan ayo ora mesti lek mlebu swarga. Ya jaman itu tapi ora mesti mlebu neraka, Mbak. Padha wae. Wong padha ora mesti ini kok. Padha napa? Lah kalau sama-sama ndak mesti, itu ada riwayat orang tadi ketika kon mlebu neraka dekne melengak. Ditanya Allah, "Kenapa kamu melengak?" Jare janiku kula nu mboten nyangka sakwise keluar kon neraka kan balik malih. Sampai Allah kan mlebu swarga. Artinya gara-gara rojak dia punya harapan sama Allah, dadekno napa selamat. Mengenai ketika Imam Ghazali rojaknya dia menjadikan dia selamat menjadi ahli napa? Terus mengenai lewat ngaji niki saya pastikan saya itu kan gada kitab Ihya itu 3. Ihya yang pernah zaman saya ngaji di Sarang sama Mbah Mun sama beberapa kiai. Terus Ihya zaman saya sering didhawuhi Bapak. Terus 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya beli sarannya kitab Ithaf. Ini kalau cerita tahadus ini, man. Sampean oleh gak cocok, nak ra cocok ditandingi. Pokoke wong alim kudu ngomong terus. Jadi sing hasud ben nandingi, sing seneng ben nandut. Pokoke kemungkinane loro. Jadi mesti bener ya ngomong terus. Ya kalau ngomong mbek sing tiang-tiang hasud, gak apa-apa. Hasud aku ora apa-apa, tapi dimulai dari kompetisi. Jadi alime saingi se, wawam. Ora usah nasabe. Nak nasabe kadung kliru kan angel dadanane. Kadung. Dene bak. Jangan wonten to orang kiai ra ana kiai. Aku ngalem wae ora ana kiai ora bakal dadi kiai. Kan nasabe ra kena ditoto kadung kliru kan. Cuma iso didongkrak lewat gak hasud sakjane kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang apike ati. Lah nek kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah 2 kesalahan kan, tambah 2 napa? Ya ada juga kiai yang tidak punya nasab. Sowan saya saiki dadi kiai ape, karena suamen gremeng. Kula ngalem lah Gus murah anak kiai dadi kiai. Suwe-suwe tambah acir tambah. Suwan kula. Ben dadi kiai. Nggih. Hasud temir. Ilangi kok terus dadi kiai. Lah nasab kula, lah iya kliru nasab kok ditopang atimu ape. Lah kinane kan ati bosok plus nasab elek. Dadi malah dobel, malah napa? Dobel. Salah kok dobel. Salah sitok-sitok ae ora usah napa. Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot. Lan aku mobil elek supire kudu iso bengkel. Jadi ora usah sithik. Jadi ini penting kula aturaken iki terus wong ora oleh ngoten niku. Misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok duit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae cilik guyon nek ana khotbah ngomong. Wes. Lha wis sering ora kiai ngoten. Cilik ngamuk nang masjid guyon diuamuk. Ngomong nek guyon aja nang masjid. Kula sering diprotes iki. Gus jenengan ra tau nglore cilik guyon nang masjid. Lah pangeran orang loro yo aku loro ora malah dikawula. Cara hukume pangeran cilik ora kena hukum. Rufial kolamu antara asin. Sing kena hukum jenengan malah. Itu ora wis. Lha cacile kan boten kena hukum kan. Ya ora perlu diloro. Tapi nak ngarameni tiyang wiridan. Lah karo dene wiridan kok kumu krameni kuwi lha ngopo ae. Wong elem pangeran ono carane kok krungu iku wiridan model opo. Wong aku ora krungu ae. Asal kula ora wiridan. Aku ora krungu. Karena kula wong alim cara berpikir masalah bejane cah cilik rong duwe dosa pelayan yo pantes guyon. Ya Pak.
iso guyon pelayon ya Allah cek rahmane pangeran cacili anak wong melarat anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayon wis ngono ning preng omahe pangeran betu wae apik ngono ae kaya rake sampe terus ngono ae sing tok elek terus wah wis repot sing ngancam terus iku sok ben iku ben diancam pangeran kula mboten kula ora mlebu ancaman tadi aman kula aman. Jadi tiang peduli cacili rame ning masjid diamuk ya oleh ta aja berlebihan iki biasa iki biasa mawon artinya iki biasa mawon wis nek sing tuwek rame lha iku lagi loro wong tuwa kaya ora apa cacili rame ana normale to difaham ya terus mulane niki penting kula maknani ya dadi setiap wali setiap ulama setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah yang dikenal. Ini rumono. Sampeyan enggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kalau maknane iki. Dadi Hanan niku maknane zat sing akeh welase. Sampeyan cara maknani welas ngene iku, matikan toma Anda, matikan khayal Anda. Kalau baleni malih, matikan khayal Anda, matikan toma Anda. Nganti ana wong rasa uripe lara perkarane melarat ditagih utang, keluarga gak percaya wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, ini bayang sampean dadi kaulan Allah sing tenan. Duwe ra duwe utang akeh, masalah wae. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya di urip boros, gak tertib jika utang banyak. Kalau Anda sadar. Kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang takdir, ya biasa. Artinya biasa ya. Piro-piro aku tahu diutangi uang. Sebetulnya ketika orang ditagih ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya hari itu ditagih. Anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam. Ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Gue bisa berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang itu 10 menit istiqai. Berarti ya aku ya tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda uang utang nanti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Lho nggih to, nganti-nganti kasil utang enggak tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang dipercaya. Tapi dasar wong elek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Iku utek wis utek. Ana wong diusir mertuane sing anak 3 4, ya kan diusir mertua misalnya. Mestine dia mikir, tapi sing dipasrahi ngentekno prawane ku aku. Saiki wis 3 tahun duwe anak, mertuaku lagi usir. Berarti dipercaya 3 tahun ada tragedi 1 hari. Ya masih bagus lah, sama masih 2 tahun lebih 359 hari. Sanggep ae ngono. Jadi ya Allah ternyata nek mate jenengan tak lebih banyak. Jadi pas diusir ngomong ngene kan, ono beli iki Gusti diusir. Padahal perawane kula entekno, donya-donya ngempet kula napa? Entekno. Ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rahmane jenengan. Kula duwe kesempatan nikmati 3 tahun kurang napa? Itu pikirane wali. Nek gak ngono gak wali. Nabi sinten sing gudiken sapa kan? Ayub sing gudiken. Nabi-nabi dolane roken Ayub. Repot. Idolane nabi sinten? Ayub. Nabi Ayub gudiken. Jarene nganti dikukur kaya napa kreweng jare iki nak. Aku yo dhewe ora roh ono ning arep ono kreweng barang ya. Sing cerita ki Indonesia to dibayangno dikukur kaya napa? Kreweng. Padahal marang ono kreweng ta ora ya jelas. Tapi sing ngomong kiai ben ngecek kreweng yo tahun ini ngono. Ojo bola secara sejarah. Ini cara empirik tidak mungkin karena di Arab tidak ada napa. Ya ora ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun. Dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab. Nanti diusir, saking braune diusir, nanti semacam-macam. Nanti didakoni satu gubuk reyot teng ujung kampung, bahkan di luar kampung. Ketika istrinya pun buatan kuat nyuwun supados jenengan itu kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoke ngeten. Wakam zaman usikha.
Aku sehat sepirang tahun. Aku ora lara pirang tahun. Lami wonten 40 tahun. Mun iki lara iki nembe 8 tahun. Cek kurang akeh. Oh, sehatku bela aku cek suwe. Sehatku. Jadi dekne donga berarti kurang-kurang tahun. Misale lara 48 tahun, sehate 40 berarti kurang 30 loro tahun. Ya cara berpikir Mas. Jadi cara berpikir wali di wong awam itu kan. Ya begitu, kok yang dikenang ke Allah sifat rahmane, sifat asik ya. Misalnya orang pegatan kan ya, wong rapi 10 tahun pegatan, orang terus Fatimah, iso ngeloni 10 tahun gak bayar, wah itu luar biasa. Pokoknya nak bojone ayu sing lanang kritik, tadi akeh. Lha iku mau bayar per perempuan piro. Wis anggap ae ngono do ngeling-eling pegatane. Paham nggih? Lho boten tak mari pikirane wali kok kekurangan. Jadi wali ku roh iku kok sisi rahmate Allah. Lah kira wali, mulane ra ro cara berpikir wali gak ro. Lah iku resikone, kayak gak wali. Salam ra wali, ning dunya pisan yo gak wali, rugi. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahmane Allah tertanam betul. Malah ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Kula jak apal dongane Nabi. Bahkan saya tulis di figura. Dongane mengatakan, "Ya Allah, ya Rabbi, illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali." Illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ini saya yang alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau ilham yakun bika ghadabun alayya, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah, Gusti. Jadi pikiran Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya ngalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah, dia happy saja. Nah, masalahnya tadi kita ini mikir dunia nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita jamu bojo nganti tok ndit tersinggung wong lanang jamu wedok iku ino. Itu Anda salah, harusnya ketika kita sabar cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal. Gak usah sedekah, gak usah mulang, mau sabar tok diganjar. Sanggup bae ono lapangan ganjaran tanpa modal. Terus sabar gak modal, pas ngamu tinggal ngopi atau TV bar. Damai. Kowe cara berpikir aja kok wong lanang do wong wedok, gengsi tersinggung, iku pikirane setan, ono tersinggungan bareng biasa. Lha betul ya tak ana bojo kula tadi kepengin kula wales nak dene ngamu. Kula nganti sakniki iki dereng manut. Alasan kula gini. Aku wong tahu pas sadar kan. Mbok sekali-kali Gus nak jenengan tak amuk males. Iki kula jawab. Aku iku kiai melarat, Dik. Ora duwe ngamal sedekah akeh, ora duwe ngamal akeh. Tidak bangsa ngamal sing ra modal-modal tak selatae dia. Wis kamu kula niku nganti sakniki iki. Dia tak jawab. Jadi kalau nu, jalan kontes pulau ngiyai teng mriki sering kecewa berukan di Mustafa sering. Tapi cara berpikir pulau ngoten. Aku sedekah nirukan ora mesti iso. Ngangkat derajat nirukan ora mesti iso. Nyabari kok ora iso ora modal. Wis ngoten mawon kan gampang kan. Lho kowe ora wali mulane ra ro carane berpikir wong bener kok. Anane tersinggung. Ngaji digal turu murid elek. Murid elek. Lah jangan-jangan cara pangeran, kiai elek. Nerang-none gak menarik nganti muridnya turu. Lu kan sama-sama mungkin kan? Mungkin muridnya yang disalahkan, gak diagem regani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurune, materinya tidak menarik. Jika murid Anda itu, repot. Lah daripada podo-podo mungkin disalahno, nganggo ilmune pangeran sabar iku selesai kan? Lah aku makomku wis ngono. Mulane kula bebas tuntutan, mun kula pikir, kula mun nanut ilmune wali-wali, kula nanut ilmune bodho-bodho. Lha kok ada ilmune bodho, ora pilihan, ada ilmune menapa? Bodho. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mulane kula wasiate bapak entak eling-eling tunggal. Dari sekian wasiat sing kula eling-eling tunggal, wis gak ngalim dudu langit gak apa-apa. Sementing aja mulya ora enak. Jadi bapak ngantar sepuh biasa tidak antar dulu. Ya marung senengan. Bertakok itu yang tunggu di marung. Kok sering marung sih? Nggak ada duit cilik. Sering ada nggak ada duit cilik. Akhir takok itu sih tadi nggak ada duit cilik. Ya saya ketemu kiai sing sering takok. Iya duit cilik orang tenda.
Ini senane guyon, ngalasane bapak ngoten. Ruwet. Wong awam nak mbok turuti ruwet. Kiai mergawe ra pantes, kiai marung ora pantes, kiai ra salat qobliyah gak pantes. Mbok turuti ra ono bae. Lho kene wis mbok turuti kabeh ya ora terus tajim ya ora. Wis ngono-ngono ae. Kesel lagi. Biarno ora ngono. Biarno. Kalau yang nanti soal wong awam sholat teng masjid, Gus kalau buat nanti sholat qobliyah jenengan, padahal kalau sing awam sholat qobliyah. Buang kuna yang ibadah seminggu besar qobliyah, ngliane gue dua gangan, ngurus sapi, ngurus kebun. Lah aku kiai, 24 jam ngaji, bukan sholat qobliyah. Gue kuat jadi kaya aku, bar subuh mulang, bar maghrib mulang, bar isya mulang. Aku yang betulnya seminggu bisa nih masjid buang gue nira sholat apa qobliyah. Ini Gus. Ayo sholat arang-arang nggak meletet. Sholat arang-arang nggak meletet. Pada apa? Jumat. Ibu wong nak kancane setan lho, ngamal arang-arang wis ngadili kiai. Oh wis direpol lho, agar ketemu. Malah saiki wali anak kula sholat qobliyah, ampun nek ampun pesan. Ampun ganjarane pek sedat. Kula nate pidato teng Sedan, wong sugih yo ana rakuse. Ini kalau ceritanya ini hadis sahih. Kalau niku sakit guyon, padahal ini hadis sahih. Nabi ku yo, ya kadang piye, kena wong soleh malah kena dadi wong soleh ku aja terlalu optimal. Sak liyane. Kalau ceritanya ini hadis sahih tenan. Jadi ada orang marat-marat ini. Ya ben wong marat-marat suwat Kanjeng Nabi ya Rasulullah zahaba al-jusur bil ujur. Wong sing sugih-sugih niku anane ku namung ganjaran tok. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Nggih do poso, nggih do salat kados kita, jare wong kire-kire. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaqu nabi fuduli amwali. Mereka di kelebihan nak duwe sedekah, kalau kita ora iso sedekah. Iku ngono tenan kan, hati sahih yo. Terus akhir kaji nabi ku jek ape? Artine ape dijawab, ngene lho Jeng yo. Ben tak warai, iki tawani wiridan sing ora usah sedekah lah, ganjaran padha mek sing sedekah. Walhasil nabi diwarai wiridan. Walhasil disuge-suge akhire krungu. Ya akhirnya wiridan yang sama wiridan wong kere. Ayo repot. Padahal kelebihane wong kere di wiridan sing gak diwarahno apa. Akhirnya nabi ge boten saged jawab menawa ya dalika fadlu wa yu'tihi mayasa. Akhirnya wis ra iso disaingi kan wis sugih, patane bener, sedekahe bener. Lho tekan wiridane wong melarat. Mulane nak sing marat-marat iku ada dadalan. Aku ora usah haji koyo Gus Bah mergo aku melarat mergo salat Jumat wa khijul fuqara wal masalahe si sugela Jumatan. Sampai ana wong melarat usul. Apa kene Gus? Masjid ora oleh wong sugih Jumatan. Lha ngono Jumatan wong melarat kok melok dhewe. Lah selama ini solusine wong melarat itu kan ora Jumatan kan masjid itu kan wa khijul fuqara. Artinya wong melarat-melarat itu ora Jumatan ora apa-apa cukup salat Jumat, sholat Jumat waktu Jum. Tapi masalahnya sing juga, ya Jumat. Tapi kan gak mungkin orang acara baiknya yang suka ada Jumatan lah, supaya itu bagian pokok. Lalu tanggal kayaknya yang juga yang berlebihan banget. Repot, ngadepi kadung keliru repot. Lah ini agama. Tapi ono sing mesti wong suka rapat iki rido takdir. Lah nek dhewe takdir padha melarat protes, rido dadi sugih ku gampang kok. Rido dadi melarat repot meneh kan. Lah ya rido dadi Gus sugih alim gampang, rido melarat ino goblok. Angel. Ya angel meneh kok nilai ibadah sing piye gitu. Samane wong alim kudu diancam barang ben ono iku. Dadi niki ngaji tenan ya. Terus kula maknani cita-cita iki. Jadi Hanan itu sangka kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu di keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah Allah itu Hanan tenan. Kula niku kula suwun, kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niati tafsir billah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenan. Mbok nang ngatur kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas taladzuz bil halal. Dewi Abdul Qadir Jilani enggak ada orang wali diangkat kecuali pas taladzuz bima abahahu. Kecuali tahu nikmati barang sing diolehno. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrem. Jadi misalnya ngeten.
Kula niku nak bojo kula nyuwun bakso, saya anak kula yo jajan. Kok kowe tok suweneng tenan, kula turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan hati seneng tenang. Kita sering dilihat Allah hati gedung, di bojo kurang ayu, kurang taat. Suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengin dik. Pisan sak detik lah tahu ditingali Allah. Atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusa kadang ridane ngenteni seneng tangi turu bar ngopi. Seneng esuk-esuk nak bar sarapan. Enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang ben tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit. Didelok Allah pas happy, pas seneng. Ning gone terdiri Allah Subhanahu wa taala. Kok sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo bi qodoi walam yasfir ala balai fal yakhrus min tahti ardi wa samai. Terakhir wal yatub robban. Nah nganti Allah roh atimu protes terus kurang. Ku ngendikane Allah aja manggon bumi ku, aja manggon langit. Nak perlu aja golek pangeran liyane. Mana rata-rata wali itu happy. Ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Kulo sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jawab. Kulo niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku. Iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaane Allah Subhanahu wa taala. Anak kejadiane ape ngono wis ben ngono, sekalian kulo minta Injil lah wis kabeh kersane Allah. Sampai iki sepon nak ngendikan ngoten sing sering konsultasi. Dan iku sing nuari dadan jinan para pengiran diwarai malah ngandani om. Malah ngandani. Jadi pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon sopan, bukan apa-apa. Jadi aja guyon, tapi di ilmu ini tenang, supaya tahulah Allah roh hatimu tenang, anteng, ridho ke Allah. Paling tidak ridho ke keadaan ini. Ya nggak harus terus. Kalau kita kan gedumel terus, jadi wong soleh kurang alim, nak salim kurang populer, nak populer kurang untuk doa. Karena apa? Iku ning dunia kesalehan wae ana target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji, malah ana sing gelem. Kulo tahu ketemu kaji elek, bar kaji cek gremeng perkara. Masa Gus kulo nate kaji saya ngisi tok, ora pas haji akbar. Wis kaji cek jaring ngeluh perkara haji akbar. Akbar dia. Wong kok elek kanthi ngono. Lha sesuk wis jamaah ngeluh, ora ning sok awal. Barang jumujite wae, sayange ra imame aku. Wae. Blok goblok. Urip apa-apa. Angger salat jamaah wis si mame Mustofa cek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyok alimame makrote kurang ngene tumak ninae ngene. Zaman Nabi Sugeng dawuh sallu khalfa mangqala la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wa top-top sahabat nate makmum hajat tuh gendo-gendone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nak dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat yang populer duwento sing nate mateni sinten Abdul bin Zubair. Elek-elek tadi ini hajat. Mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir ora wani mateni ning tanah. Hajat itu wani saking gendone napa? Mulane gara wong Arab kuwedeng wong kelakuan kaya napa hajat. Lha iku Ibnu Umar nate makmum hajat. Mergo hajat itu cara mriki gubernur panglima perang. Niku nggih makmum. Kuwedeng nyepol Ibnu Umar hajat. Tapi awake salat di makmum dapat. Ya dia la salat terusan salat makmum ae dhewe hajat papatno. La ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Sudah kelompok mau makmum. Makroje keliru mau makmum. Kiai mutung ke masjid mau untung ora salat nang masjid iku ganti masjid iya. Lah apa imame ra di masalah yang sama. Aku lho tak ketekel. Monggo nanti Jumatan kula dadi kuwi makmume mok selawe. Selawe imame maca Fatihah aku yakin ra bener cara standar makhraj gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iya ada kula mboten ada. Dan kula guru nih.
Ya tak barno ya ada barang wangsul teng mobil, Gus obatin asa kenal. Tak. Salat pisan semar, gelem salat kabeh di atas. Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedaung 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad Hambal mau 6 ya cukup, mau 30 kakean apa ngono. Berarti jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh intikal. Tenang ae. Tak terangno. Aku naik ada berarti suudon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Aku mantep ditampa. Jadi akhirnya dia betul ya ada astagfirullah kok ya ada barang. Oh padumu kesel. Jadi saya tuh mau ya ada khawatir kula niku. Mosok. Lah coba sekarang tuh ada masalah gitu. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan lurus. Pas di Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru. Ngenteni 40 kesuwen ning dinggon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong 20. Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 belum Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri. Urip teng Kalimantan. Urip tenang di pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izin. Tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, Gus, wong Islam bener jenengan, sak fasik-fasik itu kangen pengiran. Padahal komunitas itu ilegal logging. Itu kalau Jumat bisa sholat zuhur ngomong tenang. Pak Yai Putih tuh Jumat-Jumat kok sholat zuhur. Jadi lucu wong awame itu protes, wong Jumat-Jumat kok sholat zuhur. Padahal wong orang pulau itu seputih Gus. Akhirnya, ya orang bener santrimu sing awam iku Jumat-Jumat kok sholat apa. Akhirnya orang pulau ya Jumatan. Lalu lucunya mana ya orang mustautin, cara Syafi'i mustautin berdomisilian tak 40 ya. Tak omongin. Tak kenal wong bela Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae. Gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal mas. Tak pamit no Imam Syafi'i kamu. Mantap. Iya. Karena tidak gampang. Tidak gampang. Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu digarap di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Jika ada apa-apa dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu mungkin kulon boten sombong, kulon nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu saya itu sampai pulau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang dan dalam kaidah Syafi'i ada kaidah ma la yudroku kullu la yudroku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudroku kullu la yudroku. Jadi misalnya tiang temriki terputus. Orang ketika fardu itu kan basuh tangan sampai ini namanya mirfakon, mirfak sikut gitu. Kalau ini terputus, terus gue terus raiso ngilang. Lah mahalul fardi gon fardune hilang, saya kira rasa basuh tangan. Wong tangan sing wajib hilang, berarti kewajiban basuh hilang. Orang ono pakai ngono malah yusraku kullu, la yusraku kullu. Berarti ketika tangan ini hilang tak menten sing dibasuh mriki. Paham ya? Paham ya maksud. Padahal cara teori kan mahalul fardi hilang kan, kudune fardune hilang. Tapi tidak ada dalam teori fikih malah yusraku kullu, la yusraku kullu. Ana wong misale sikile diamputasi nganti tok gares. Berarti mahalul fardi ra hilang, wong mata kakine hilang. Ya tetap dibasuh seadanya. Mergo malah yusraku kullu, la yusraku kullu. Lah nek nulis taklim mutalim gen syaratnya murid kudu sopan, ana gurune ngadeg, macam-macam. Lah pe anane ruhin lari layu aku kuluk, layu aku kuluk ya tak sanganane. Wah akhirnya pakar-pakar pakai ngadep kilo tetap meriah. Waduh, kulo ra nyongko. Wono wong ngerti pakai nganti kok jenengan cangkem wae. Wong apa Jumatane kok kakean apa? Lha wong nang pedalaman kepengin Jumatan luar biasa protes kiai Pak Yai Jumat-Jumat kok salat apa? Dhuwur. Ngono kok protesnya sederhana. Tapi dia nakalan, santri kula nakal, dibantah kiai fakih. Muni mau dawuh Gus Bae. Wah, mboten wonten kula ngene niku. Ya enak-enak wong alim terkenal ya lumayan go weden-weden maksudnya. Padahal kula ra fatwa yang ngawur tenan. Maksudnya ngawur tenan pokoke butuhku wong seneng pangeran selesai, mboten ruwet.
Akhirnya Jumatan. Ngoten niku kok angger kawasan niku kayunen saiki pindah. Jadi boten mustahil kan? Woi budaya walak wirang keriting. Kok tahu nasib apa? Ganti saiki. Yo, kuwi uripe ning pedalaman. Tapi aku yakin sampeyan matiin bus warga urip larane ngono. Wah, dene kiai idola niku lho perkarane kene mentak. Oh, iya hukum-hukum. Nate ngaji daerah Hatam Pedotan ngono. Wong tuane melarat nonton terus ono imigrasi daerah terus walhasil dua batu terus nggone pedalaman. Jadi kadang kitab dikarang itu oleh kondisi tertentu. Lalu kalau sering matur teng putih-putih, umpama takrib diwaca ning Indonesia iku bener. Mulane wong Indonesia gampang ngalim piye wae iku ana tepakane. Misale waktu subuh dimulai sangka tuluul fajri sode. Kok enteke nek ana tolaatis sering ngemut. Waktu ngasar nak dilusek mislawi terus luwih titik. Enteke waktu asar nak sering ngesuruh. Jajal kitab itu mbok waca ning gone kutub utara, kutub selatan. Wah, kejarane Pak Yai bohong, enggak ada mataharinya kok semua hukum bergantung matahari. Ya, ngeluh to. Nggih betul. Jadi ini bukti bahwa sebuah karangan fikih ya tetap dikarang sesuai kondisi di Mekah. Lah Mekah ono khatul istiwa, katul istiwa kebetulan di Indonesia ada katulis. Coba kalau kitab takrib, masalah waktu waca ning kutub. Wah, poso iku mulai fajar nganti srengenge suruh. Dari wong kusum. Suruh terus, Bang. Habis ya. Ayo ya. Aku iku wong alim lho, bantang cara takrib enak, rong takrib karo aku. Kulo dadi ora takrib nganti bosen. Nganti mergo ora ono sing genteni kok bantah aku. Jadi piye Indonesia kok ana bejane delalah wektu-wektu iku padha mek Arab mergo ana khatul istiwa. Dunia mana saja yang ada garis khatul istiwa itu waktu polanya sama. Rata-rata 12 sampai napa? 12. Siang 12 malam. Tapi yang enggak diliwati khatul istiwa ngeri. Jajal misalnya kemulang ning kutub waktu zuhur iku nak srengenge lingser saka tengah. Srengenge ora ana, tengahe ora ana. Lani kula suwun nggih, terus pentingnya ngaji ngoten niku, malah yudroku kulo, iku la yudroku kulo. Wonten sing kaya al-maisur la yaskutubil ma'sur. Lani wong nek ora iso hafal Quran kudu hafal juz 30. Nek ora iso ya kudu pokoke ana sing hafal. Lha iya mergo aja kok terus ora hafal 30 juz terus ora hafal. Wae basa blas iki disalahno syariat. Lho saya itu sering fatwa teng desa kula. Wong nak Idul Adha iku minimal nyembelih pitik ta bebek. Nak ora ya pokoke sementing aja tikus. Lho nggih kula 2005, kula boyong 2005 teng Narukan. Bapak wafat itu 2005. Kula Idul Adha pertama nyembelih wedhus wedok, kedua cek wedok mergo murah. Nggih pikir, tapi kula terkenal ngalim dadi ora ana soal protes. Lho Gus korban kok wedok, jare sapa korban mayoran. Karena pikiran saya sederhana. Tomak iku dosa, hasud iku dosa niku tok. Misalnya ngaten contoh gampang, saya itu punya anak 2. Misalnya umumnya santri ini kene dia anak loro 1. Cacile udah tomak. Nak nganti kue ra nyembelih popok blas. Terus panitia masjid rambagei kue ngumpat-ngumpat, lali wong hasud. Tomak yo keliru. Tapi nak anak mbok tukokno ayam atau bebek kan ndak tomak. Selesai kan? Bojo ora perlu gedumbel nyalahno panitia masjid ora bagei napa daging. Itu kan. Terus aku sakake mbek hukume Islam. Islam wis ngaramno poso jebule tetep tempe kan sakake. Tanggal 10, 11, 12 sak haram poso. Mergo Nabi dawuh yaumu uklin wa syurbin itu hari makan. Jebule orang tok daging kok masjid mau tempe. Nak mangane tempe ora musibahe nyala-nyalano panitia masjid. Wes ngono salah kok bapake medhit. Coba kalau awake sama la yudroku kulo, la yudroku kulo. Wes nak wedhus poel 2 juta kelarangan ra kuat. Itu kowe daging 100.000. Wong padha wae engko kowe entuk ke masjid paling 1 kilo. Dhuwit 100.000 untuk daging 1 kilo. Keluarga seneng, gak ono hasud, gak ono tomak, ndak ada menfoni orang lain. Pangeran seneng. Mergo kadung ngaramno poso, ada makan. Alhamdulillah sing wanu sakniki kuat. Wah bener Gus Pak, dari penting gak tikus, iya ora tikus. Wah sana.
Jadi ulama itu harus punya hitung-hitungan, ojo kok malah idroku kuluh terus idroku kuluh. Iku mung kok edan ning mazhab Syafi'i malah idroku kuluh la idroku. Jangan sampai kalau enggak ada sama sekali terus to sanane. Lane sing ngaji niki mulai jeng ben Idul Adha. Pokoke pitik cek bebek, pokoke ditikut mon pesen kula niku. Ojo terus ora dikut tapi ki curut Gus. Ya maksudnya sementing halal lah pokoke apa kono sementing napa? Lha iku sing dilupakan tenggene mazhab Syafi'i. Orang ngira yang ada di takrib itu panduan ideal. Nggih panduan apa? Ideal. Di luar itu ana faedah malayu droku kullu, la yudroku kullu. Jadi contoh paling gampang tenggene asbab ngene wae. Ana wong makhluk fardhi coplok, misale tangan terpekul sampai sini. Ora iso kowe ngomong saiki sing wajib ilang ya ora usah basuh. Ana ora ono ngene iku malayu droku kullu, la yudroku napa? Jadi cara pulau, nggih nek ana daerah-daerah terpencil, nek sing kepengin Jumatan nggih mawon Jumatan. Sementara intikal napa? Lah nek ini misalnya Sultan Imam Syafi'i ditulis, maaf ya mazhab Syafi'i ini sementara. Saya tulis mawon, maaf ini sementara. Paham nggih? Sementara mohon maaf karena masyarakat enggak mau zuhur saat hari Jumat. Banyak ragilum tenan, nak masyarakat, kalau nu nanti polling, nanti penelitian kan ragilum tenan. Kalau tanya masyarakat itu yang di Purwodadi, Pak mau beten duhur mawon, jadi kan malah aneh, Jumat kok duhur jadi, waduh, malah saya kepengin aneh apa tenan. Wah, jadi ngoten mawon, soalnya dia besar karena mazhab sama Hambali mazhab Malik itu sholat Jumat itu 6 ya boleh. Wah mayu kalu lagu jamun. Makanya ada yang bilang 6, ada yang bilang 10. Artinya gini loh. Nak sholat jamaah kan 2 cukup. Tapi masalah Jumat dari kata jamun, pokoknya orang kelompok. Lah kira-kira 6 walu darah ini kelompok. Itu cara berpikir mazhab Sinten Ahmad. Lagi pula hadis tentang 40 itu tidak ada, itu hanya perkiraan Imam Syafi'i yang mesti darah ini kelompok itu 40. Tapi masalahnya kan sama-sama tidak ada kepastian. Jika ulama banyak bilang 6 juga boleh, 10 ya boleh. Pokoknya itu loro itu orang jamun. Paham ya, malah dari Jum'ah lah, mesti keitatannya sebagai lafaz mufradnya jam pun. Itu cara berpikir Imam Syafi'i, napa mazhab lain. Terus kalau suwun gitu, terus lewat ngaji ini, orang itu punya kenangan, nak pancen tahu, ning dunia kowe disawang Allah, tahu meyakini Allah ya kanan ya manan, niku sok ben mlebu neraka gak pantes. Ya soal kita tahu dosa wae ana 1000 tahun kan. Lha kan direspon Allah tak usah pinten. 1000 tahun Allah, bandingane selawase. Lu bandingane selawase. Lumayan tuh bertumpuk 1000 tahun apa? Lolos. Lalu nak loro wis lolos, nak 99. Mau 99 ora ono sing mlebu ya. Ya masalahnya orderan. Ayo sing mari ramanti ana sing ngundang, ana sing ngekeki mangan, ana sing nyangoni. Lha iku sing mari ramanti. Wis jan waktu saat niki tren-trenan. Api-apian ujian, api-apian servis. Niku ramanti niku wis semua apik di Bang Rawi Ridan ngono ae. Niki jelas ya riwayat hadise ngendikane pangeran, "Inni asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan." Ya. Jadi aku pernah dengar dia pas di dunia pernah wiridan ya Hanan ya Lalu Allah suwon lewat ngaji niki dadi aja main-main mbek ngiling-eling sifat ya Allah. Kados kula sakniki aja tambah tuwa, tambah ngertos. Niku sifat Allah paling seneng ku az-zahir, sing jelas. Iki macam-macam. Nak Abdul Qadir kan tisatu al-fat, al-muqit, ar-rabbus, syahid. Pokoknya tisatu apa? Al-fat. Ya macam-macam. Semua ulama itu punya maksud sendiri-sendiri, punya rasa sendiri-sendiri. Nak kula hingga detik ini az-zahir. Di kula agrape turu ngoten ya zahir. Zat yang begitu jelas keberadaannya. Karena yang lain itu tidak jelas. Bumi ya tidak jelas. Bumi wujud tenan taurau ya ora. Bahkan kula napas usul sampeyan iki wujud tenan taurau ya ora. Mergo sing luwih zahir ku napa? Allah. Mulane Rabi Adawi aku mangkel tenan jenenge mungkar nakir. Kulo tersinggung tenan. Tegene kitab-kitab dunia wali Rabi Adawi pas mati ditakoki mungkar nakir marab buka. Nuwangis. Ya Rabbi ini hambamu aneh betul. Masa di dunia masih ada yang tanya siapa Tuhan? Bukankah kau zat yang paling jelas? Tapi ini dua kaulan jenenge naik berseraket marab buka. Mereka bukan akhir bingung wae piye.
Jadi dianggap satu kesalahan, satu keanehan. Wong Allah itu az-zahir begitu jelas. Nangis jadi ya Allah kok tesewo ten kawulane jenengan sing takok pangeran ku sinten. Nangis. Akhirnya perkara dibalik pangeran yang mau kok takok. Wah, payah mungkar nakir payah. Jadi di dunia wali itu sing gugat mungkar nakir ki Kak. Nah sing masyhur ki nateng naku nggih Imam Sibawi. Karena takoki marrab bukan niku mane iku makrifat ta istighfar. Mungkar nakir atau kasih alfiyah. Takoki marrab bukan. Mengkirian mane nu mausul napa mutada. Napa istighfar jare wah. Mungkar nakir pusing. Walhasil akhirnya gak ditakoki karena mungkin akhirnya nggak siap jawab nahwu tadi. Akhirnya matur pangeran, ya Allah niki sepundi. Terus Imam Sibawi ditakoki pangeran, nak cara kowe isih makrifat iku piro? Sing paling makrifat apa? Allahu a'raful ma'arif. Kabeh sak donya iku sepakat Imam Sibawi mlebu swarga mergo nate fatwa Allahu a'raful ma'arif. Lafaz Allahu ma'rifate isih makrifat. Artinya lafaz yang paling mudah dikenali. Artinya sangat bodoh orang udah kenal Allah karena Allah itu a'raful ma'arif. Baru kayak darahnya Allah a'raful ma'arif ini min ahli jannah. Makanya kula niku nyifati Allah paling seneng az-zahir, zat yang begitu jelas. Nah, kalau boten sebuti zaman saya ada, saya itu tidak siapa-siapa, tahu-tahu ada. Ada saya tidak kehendak saya, nanti mati saya tidak kehendak saya. Setelah saya jadi tanah ya tidak kehendak saya, nanti bangun lagi ya tidak kehendak saya. Artinya yang paling nyata dalam diri saya adalah peran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya nyifati Allah itu paling gampang az-zahir. Dan saya nanti akan mengikuti Robi Adawiyah saat ditanya marok juga. Itu sudah terancam dari nanti akan tanya. Ayo, termasuk dalam rencana saya. Oh, nangis Robi Adawiyah. Terseksa di. Kok wonten Gusti kawulane jenengan ditakut jenengan sinten? Bukankah dene jenengan paling jelas niki dua kawulane jenengan ana jeneng cek takok sinten pangeran. Nangis. Mungkin akhirnya mau iya, Makanya sebenarnya ngadil kan akhirnya tenang mau. Sampai bisa pakai konsepnya Robiah Nopo, Adawiyah. Bisa pakai konsepnya Imam Nopo, Sibawi. Luwe ruwet nih Imam Sibawi karena anakku bareng gitu. Apa leman istifham beman mausul nih. Kalau Imam Malik itu masyhur. Imam Malik itu punya murid setia, terus dia mati. Ya mati betul. Itu wamin karomati Imam Malik. Keramat Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya mungkar nakir masuk buka. Imam Malik datang, mitluhu yus'al. Iki zaman yang dunia aku bakasan wis halal haram masalah furu ya kok buat takok imar buka. Maksudnya ning dunia bakasan halal haram hukum-hukum detail roh malah dirubah takok imar. Akhirnya ditinggal ya mungkar nakir. Agamaane. Cara kasarane bangunane Islam mu'alaf tapi takoi. Jadi itu mungkin. Orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin. Karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu digengken sujud. Jadi kita dini ini, mereka dewa no makhluk. Presiden penting, menteri penting, rukunnya KPK Polri penting. Sementing rukun nembek pangeran goblok. Lo iku mun ana kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu lho rukun mbek pangeran ta ora. Hubungan mbek langit itu sinergis ta ora lah apa mikir dunya. Oh kiai lah kiai kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Wong wis penting mikir hubungane mbek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lho soal kok wis para pangeran si ono khitab kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya usul pangeran terus pangeran ditugasno. Ya wis aku titip bahwa aku ning bumi yo melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora tauhid di blok-blok. Ora apa-apa iku. Ke parse mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Ke ora usah resah.
Rugen ngaji ku ngrungokno ta ora turu. Ora usah ngono. Keling kawulane Allah kowe dititipi rumah. Lah kok terus Allah ngatur perintah sing apik mek kawulaku, terutama sing gelem ngaji. Pesane Kanjeng Nabi ku sampeyan aku kabundut jare Nabi sok aku nak mati, nak ana wong golek ilmu fahayyuhum, mongko hormati. Lalu ketika Abu Dzar semua ini hadis sahabat, semua sahabat nak ana tabiin golek ilmu, marhaban diwasiati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Do diambungi baduke. Perkara iki wasiate Kanjeng. Nah, jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan, sampeyan ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku. Takoke mbek kowe. Nah, takok ning kowe fahayyuhum, mongko mbok hormati. Hayu sangka kata tahiyah. Lan cara rugen kok sahabat Abu Bakar menangi bumi batu. Marhaban diwasiati. Nah, kula ora wong Arab kono Abu Bakar rugen innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora wong Arab diabu. Lha badhe kula sering diabung karo ulama-ulama Mekah, bareng ngerti kula alim sering diabung. Tapi nek wong Jawa kan gak usuk. Mana ana salaman abung-abungan dari salaman apa? Arab. Biasanya bedak kaji. Wong kaji wae enggak. Nek ora kaji salaman biasa nek berkaji salaman apa? Arab. Kula bar kaji ana tamu jak salaman Arab bingung. Paham ya terus kowe ora usah resah pertentangan Polri, BKPK ora usah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musolaha mbek pangeran. Hubungan mbek pangeran piye wis damai ta urung? Iki tukaran ta ora? Langit mbek bumi iki damai ta ora? Tawarai ya carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener, sing mesti diridani Allah. Ngeten, misale ini jembatan. Irung ana tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing dadekno para pangeran. Misalnya Abdul Qadir masyhur milih kata al-mukhid napa? Al-mukhid sing meliputi. Ini misalnya jembatan. Irung ana tenan ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika liwat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbok mobilnya apik, supirnya apik, ini nak putung. Selesai. Jadi cara malaikat rugen iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat. Itu kuncine kita, mergo gak gembak. Lha iku klirono kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gembak. Kuwi iso ngeloni bojo mas gembak. Tapi pamangan sate enak pas gempa. Dari sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah itu gawe ja'ala lakumul ardo zalulan famsu fi manakibiya. Bumi itu digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famsu fi manakibiya. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa kullu rezeki wong iso mangan. Jadi nak ngono kuncine wong iso mangan cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ana gempa. Lha malaikat itu ratusan tahun. Ora dihitung termasuk sing nopang nek mati wong mangan, mulai tersinggung niku. Paham sing kula Mas. Lah ulama ora koyo kowe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat perkara ada malaikat gak goyang bumi. Paham ya Mas. Malah Allah nate ngudat-ngudat nikmat disebut manan. Manan ngudat-ngudat ben wong sadar. Inna wa yusikus samawati wal ardo antajula wala inzalata in amsakaluma min ahadim min ba'di. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saiki misalnya presidennya adil, KPK-ne apik, Polri-ne apik, bumine goncang. Ayo wong iso tenang to. Ana hujan apa jenenge sing asteroid gitu. Asteroid gitu. Gak iso. Lah wong alim wong paling roh. Hukume Allah niku paling roh. Mana mangan iki bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan rujuk. Kulo sering diprotes bojoku, wis masak enak juga mangan. Ya tenan kulo kadang nyenrangno gak iso tatrano sesekan. Kowe ora rasane dadi wong alim, mengare cuma ada wong ngger mangan enak terus warap berleket iku wong bodoh. Lho tapi apik ruge yo bodoh. Ben tau nek emak uripe ben tau.
Mulane surat Tabarok nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak, wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'ala lakumul ardo zalulan. Dalul gampang diliwati lagi famsu fi manajibiya. Wong iso mlaku. Lah iso mlaku donya stabil wa kulu. Enggak tau mikir ngono. Lha iku enake dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit ya ayo. Wong iso mangan enak. Tapi dari malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang tau ora. Aku ora tau mbok elok. Lho kok riyen dijagal be Bapak. Bapak sering mate khai kula gede jajah kan mate khai malaikat karubiyin. Bapak apa derenge subun mate khai malaikat mulai karubiyin Jibril Mikail sering riyen dijagal. Tapi ketua mboten janggal. Mboten janggale memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat inna wa yumsikus samawati wal ardo antazula wala in zalata in amsakahuma min ahadim. Mulane dari ulama-ulama, saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem, perkarane ora ono napa? Gempa kan. Kowe iso kelon pas gempa. Ketika nak kelon kan muni turun malaikat abul gempa piye. Enggak apa-apa, penting ngakoni jasane. Mulane wong sing maca surat Tabarok aku dijamin selamat kok azab. Perkarane gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pengiran. Lan itu soal ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum min amsakana rizqa. Amsaka rizqa iku gampang cara pengiran ngekang rezeki. Wong iso setruk, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Tapi wong saiki bergantung nak presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Dari malaikat bagian langit bumi, dari sapa? Langit tak sekelibir ceblok ratusan tahun malah rata mbok sebut. Lah makanya ini malaikat ini menjadi pendenda, kemudian siap meremuk kamu. Mulane ketika Kanjeng Nabi bumi nak di ana wong mati, wong fasik mati, bumi suweneng. Aku suwi arep-arep ngrengkuh jasatem. Mergo kowe bedigatan ning dhuwur. Saiki wis kecek. Wae wis dendame Bu. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji mimpi sadar nikmat yang kita ada sekarang itu bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa. Mulane wong alim din kenapa mate kai malaikat wong malah nyoal. Malaikat Fatihah iku wong nang alim nyen repot nerangnone wae. Lah sing mate kai yo ora alim kaya terang lho. Lah iki padha wae lha iki. Ora roh iki. Kena padha dene ora roh. Paham ya, terus kalau suwon lewat ngaji ini. Nah itu makanya Syaikhul Qadir milih al-muhit. Bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan, demi Tuhan saya tidak pernah makan ilali bihaqi alaika kul. Dan saya tidak pernah minum ilali bihaqi alaika isra. Maksudnya ya begitu. Bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah. Untuk minum saja nunggu izin. Karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak. Butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Walhasil kita butuh al-muhid, butuh Allah nama al-muhid, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Karena saya tenan wali, jadi wali itu yura enak. Perkara ini ngono wau kemangan meriah, runtusan, panik, be Allah panik. Pena yura wali tapi sebenarnya, tapi wali sing ruwet ngene kan yo, sebenarnya swarga. Soal pengumuman kedua yang sing yura untuk mangkal loh, tapi hukumnya pangeran. Para wali masuk surga. Terakhir para penggemar amale ra padha mau modal lho. Jadi ulama itu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua boleh dan para penggemarnya jaga. Kalau modal ngatur. Saya kurang mati pangeran. Mulane penggemar ku enak-enak wong, so enak-enak. Ora perlu dene melok ngalim, melok tahajud kok repot to. Repot. Jane saya tak pikir wong alim-alim ya ora siap pengumuman, tapi iku aturane pangeran, wis gelem ra gelem. Lho ngene kan masyhur gitu ngene, hadis-hadis. Sampeyan kalau enggak percaya lihat di Fadhailul Ta'lim. Itu nanti para aulia, ayyuhal aulia udkhulul jannah masuk.
Ayyuhal ubat udkhulul jannah masuk. Ayyuhal mujahidun udkhulul jannah masuk. Ketika ulama mau masuk, sampai Allah di stop. Kifu, kamu berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa' lakum. Jadi yang diberhentikan di pintu surga itu hanya ulama. Orang mujahidun langsung surga, orang ubat surga, orang-orang ahli baik surga. Tapi ulama dihentikan sama Tuhan. Alasannya kifu, kamu harus berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa' lakum. Kamu itu seperti malaikat saya. Kamu beri syafaat sama orang-orang mencintai kamu. Kamu akan diberi hak apa? Syafaat. Aku sering ngaji temu dia. Masalahnya ulama enak kuatir itu balik, tetap milih mlebu. Lah misale kula kaya khawatir kan. Waduh goleki ngono ora dalane bener. Ketoke secara efisien aku milih mlebu sik. Daripada ra iso balik. Oh, mana repot toh. Mboten Gusti mlebu mawon kula. Tapi itu nyata. Sak api-api ahli ibadah itu tetap salah kata. Tapi saat keliru-keliru ulama itu bener ya kata. Niku kan ada satu hadis nih kitab-kitab nih. Ketika ulama tidak bisa mengamalkan ilmunya itu nanti kan disiksa pangeran sampai tandaliku aktabu. Ususnya brodol-brodol terus muter yang neraka. Barang muter yang neraka jadi tontonan. Kena apa jenengan kok ngalami ini? Terus ulama tadi bilang saya memerintahkan ma'ruf tapi tidak bisa melakukan. Saya mencegah kemungkaran tapi tidak bisa meninggalkan. Akhirnya jadi nyanyiannya ahli nar. Ketika dinyanyi ahli nar Allah tersinggung. Akhirnya Allah datang ke neraka itu. Inni lam adzul ilmi. Saya tidak pernah meletakkan ilmu saya supaya menghinakan kamu. Saya meletakkan ilmu di dada Anda karena saya ingin menghormati kamu. Udkhulul jannah, kamu sekarang masuk surga. Jadi dia hanya diazab karena kesalahannya dia, tidak kurang islami perilaku. Tapi dia bawa ilmunya Allah, makanya tidak pantas neraka. Saking karomai ulama sampai begitu. Makanya penting ulama itu jujur. Buat raiso ngelakonilah hukum itu tidak boleh rubah. Makanya kalau pede mawon raiso ngelakoni, kalau jarang sholat witir tahajud. Tapi yang tetap darah di witir itu sunat, tahajud itu sunat. Nah, kalau protes kejinan dia atau tahajud. Tapi sing mari carane tahajud itu aku, sing nulis donga tahajud itu aku. Tetap sahamku akeh. Mun kuwi riyen wae kancane Ibnu Hajar Al-Asqalani ora tau tahajud ora tau witir. Anggere ana kaapiane Nabi papat nglakoni telu, nak telu nglakoni loro ditakoki. Kenapa ora tau sempurna? Mari kaya Nabi, sing ngene cukup. Banyak ulama begitu. Jadi jangan, karena ulama tadi asal enggak merubah hukum loh. Yang paling repot sekarang banyak ulama yang merubah hukum. Itu ngeri. Misalnya seperti gini ya, ngaji itu ya kesunatannya ngaji ya begini ini. Yuridu wa bikum lusra dulu kalau Nabi ngaji ya kalah kok ngaji aja. Kalau MC, rono pidato, rono sambutan ngaji. Tapi sekarang ada sekedul gitu kita nentang nggak bisa. Gue gedeng ya ora kena ngkusian. Gue sekedul ora kena mau apa ngaji repotnya. Panitia dikumpul nyangoni piro, pantese piro. Jadi repot. Padahal ulama di sini buat untuk ngaji, untuk ngamuk-ngamuk buat gue. Oh, dan ulama lain kerong-kerong ngaji, wah ada yang ngamuk. Wonten ulama ngaji tek Abu Dzar yang terkenal ngamuan, sahabat terkenal ngamuk anak ngaji waktu. Gue hampir ngaji mesti bubar. Wah, tiap ngaji mesti bubar. Muar karane pertama ngamuk deh. Mulane dekne sampai darani, wong krono ngaji kok sing anut akeh iku ulama maling. Kena apa? Anti dinut wong ae berarti ra jujur. Lah Ibnu Umar sing ngaji wae, Ibnu Abbas sing ngaji wae. Yo kritik-kritikan. Abu Dzar Ibnu Umar Ibnu Abbas. Dari Ibnu Abbas sing ono ngaji kok nganti bubar lan niru Nabi, orang niru Yasiru wala tu'asir. Dia tahu ketemu. Kenapa sing ngaji kowe iki akeh? Mesti kira ngomong hak. Waduh. Jadi ulama riyen mulai riyen nggih benten-benten. Sama seperti sekarang, tapi gini wow, ulama itu kelebihan, asal ilmu itu tidak dirubah itu pasti baik. Misalnya zina, arani haram ae. Dosa gede. Hukum rajam wajib. Sekarang Indonesia ada hukum rajam. Tetap ngomong wajib. Gunanya adalah nanti begini, saya kemarin diminta ngisi ngaji di kajian, saya bilang hujahnya ulama itu misalnya begini. Sekarang nggak ada hukum rajam pada orang zina. Oke, kita nggak apa-apa, nggak ada rajam.
Tapi kita bisa bela hukum rajam. Saya ulang lagi, kita bisa bela hukum rajam. Sekarang pembunuhan yang karena menuduh suami selingkuh atau istri selingkuh itu berapa? Kalau ngertos ng TV mau nono sing dipateni dilebokno sapi dan sampai dilebokno LPG nopo 20 nopo 25 nopo kilo. Artinya sebetulnya kalau dihitung sama. Andai kan rajam dilakukan paling yang mati berapa? Toh syaratnya harus dilimet, harus ada 4 saksi sing roh langsung. Paling yang mati 10, tidak mesti. Saya Indonesia tidak mesti. Mereka boleh seksi papat itu sedang sebar mau, bolak-balik. Nah, tapi ketika rajam tidak diterapkan, hukum liar yang mengarah ke pembunuhan karena cemburu, istri membunuh suami. Karena cemburu, wil membunuh mbok tuwa. Karena cemburu, mangkal suami selingkuh lagi dirajam. Nanti terjebak pembunuhan karena keliaran sosial, keliaran hukum alam, sama karena rajam kira-kira banyak mana? Banyak hukum sosial. Nah paling tidak kita punya hujah. Lah itu ilmu raiso dilakoni lah omongno. Paham sih kalau maksud? Paham gitu kalau maksud? Jadi misalnya rajam tidak bisa dulu. Qisas juga sama. Orang bunuh itu kan harus dibunuh kecuali ahli waris maktulnya ngampuni. Terus kita tidak ada hukum begitu. Orang membunuh hanya di penjara. Sekarang gara-gara tidak ada hukum qisas, pembunuhan begitu mudah. Kira-kira hasil yang terbunuh karena qisas sama tanpa qisas terus pembunuhan menjadi liar banyak mana? Banyak karena liar. Nah setidaknya ulama itu gunanya ngomong ngono Pak gitu. Lalu disebut qul falillahil hujjatul baligh. Lah ini makanya ulama itu sebenarnya masih jadi tontonan neraka tetap dintas oleh pangeran karena sing dititipi ilmune pangeran nerangno hukume Allah. Wan tugas ulama itu ngomong. Orang sangat ada wong setuju, pokoke wong. Nek semua kula ngomong terus. Ketika orang nganggep kelon kowe enak go bojone gelem. Ketika wong nganggep mangan kowe enak mergo pakanane enak, suasana lagi damai. Iku ulama ngerti, ini bergantung bumi stabil, bergantung nggak ada hujan batu. Jadi ulama itu semua coba famsu fi mana dia lagi wakulu. Kan kalau kadang disungkan di bujuk kulo, pas lagi masak enak senengane kulo pas usul, waduh mata wong nggak. Kulo ra iso dipaksa mangan lah kok rukun terus glegean boten saged. Urut wae tak klambi coplok muangan. Bariku glegean metu omah rokokan. Wah. Niku mun makome dhuwur. Maksude mun makom ngawur dhuwur niku mun. Iku wis ra ono pangeran, ora ono sapa-sapa. Pokoke anane ayub ngono ae. Ya tapi apa maklum iki yang ngoten niku apa maklum. Nyatane cek dhuwur nganti tane. Jadi eling-eling kena apa surat Tabarok begitu spesial. Mergo semua nikmat sing ning donya niku bergantung bumi langit dalulan, dalulan lagi famsu di mana iki dia. Nek wis stabil kabeh lagi saged mangan wa kulu ngrisi. Ngono wae bar mangan dielingno wa ilaihim nusyur. Kok bar mangan tengah dalem eling kok iki ya tetep mati. Masih cari mangan demi ketahanan hidup piye nek wis mati ya tetep mati. Buat dokter sak dunia muni kita makan untuk ketahanan hidup. Nah mesti nak di logika berarti setiap yang makan tidak akan mati karena melakukan hal yang bisa menahan hidup. Tapi nyatanya tetap ada, wae mati ya tetap. Nah mulane bar wakulu mirizki terus ayat wa ilaihin nusyur. Akhirnya ulama nak mangan ra iso ben muni ketahanan hidup. Ya digo kegiatan ngono ae. Ora enak wis ngadu kula dadi ulama ora enak. Ngajine angel, nak wis alim usul khosyah serena-rena. Ini disebut Allah nazala ahsanal hadits kitabam mutasyabiham mataniyat taqnu sa'iru min hujuludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Jadi Allah nurono Quran, sing Quran iku nak diwaca ulama, atine begitu miris, tak sairu miris. Saking mirise nganti kulite ku gripil-gripil kaya jeruk. Tak sairu nganti kulite ku mengkerut kaya jeruk. Barang wis mengkerut wedi terus mata lini juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Akhire kabeh dibalekno ning Allah. Akhire wani nikmati sego piye palingane Allah kudu dinikmati. Bariku wedi nek, bariku seneng men wis ngono to. Dadi enak dadi wong awam. Wah, iki masakane cocok iki. Memuangan bledeken bariku rokokan. Bariku eling kacane nelpon mek rokokan. Pangeran wis ra kanggo blas. Yo padha urip masyaallah.
Lah ulama ro ngono iku ya ora oleh gedeng, malah ya Allah Gusti cek rahmane jenengan. Wong ngono ya kok mbok barno. Terus nyoro. Dadi ulama iku nyoro. Boleh kita terus niki kitab Ithaf niku kula gadah sanad niku dekat sekali. Mergo sing aran Ithaf niku abudute 1303. Terus kula niki tak hadisin Mas kula pertama tugas Ithaf niku sekitar 3 tahun yang lalu, kula ngipi kan tugas Ithaf. Ternyata sanadnya itu dekat sekali karena yang ngarang Ithaf Sayyid Zabidi itu. Ini kula cerita sanad gitu. Sayyid Zabidi itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Beliau ketika di Mekah itu murid jenis Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan itu mbae Mbah Mahfud Termas, mbae Mbah Mahfud Termas. Ki Abdul Manan dia anak jenis Ki Abdul. Itu tiang alim. Ki Abdul ada anak alim namanya Ki Mahfud. Ki Mahfud ada murid alim Ki Fakih Mas Kumambang. Gresik nama tempat di daerah Muti. Ki Mahfud ada murid Ki Fakih ada murid Mbah Jubair, abaipun Mbah Mun, terus dugi Mbah Mun. Terus sanad Ithaf nak dugi kula namung 6 orang. Sing nyarai nama Ihya. Ihya itu 600 tahun tanpa syarat. Jadi kitab itu dikarang Imam Ghazali itu periodenya 450, wafat 505. Disarai setelah 1003. Niku 14 jilid sarane. Kitab Ihya wis patang juz disarai 14 napa? Wah, kalau sampean sinau wis meriang. Roh raine menapa? Ngoten niku kula sinau nih. Hampir kula nak badhe film sinau. Nggih sinau kula mboten niat menjarane alim mboten nggih asik mawon, supaya saya berpikir kayak ulama. Ternyata saya dapatkan wong alim-alim sing ora tau maksiat dosa gedhe wae nyeritakno betapa masuk surga itu gampang. Saiki wong ora pati alim maca kitab ra iso mlebu swarga cek angel. Lah sing alim-alim ngeduwi dosa mlebu swarga cek gampang cara versi beliau-beliau. Sing ora alim sawangan mlebu swarga. Ah, ya gue nanti tanggal lebih siang. Mlebu swarga cara alim-alim gampang. Nah cara gerakan aliran-aliran saiki kok angel. Kau wong alim ora saran mlebu swarga mulane gampang. Iku ora pati roh, mulane angel. Sing ngel-ngel mergo ora pati apa? Roh. Sing ati ngel-ngel berarti ora pati napa? Sing roh pengalaman sekian cara duwe dadi muni-muni napa? Gampang. Lan lewat ngaji niki kula suwun. Asmaul Husna 99. Iku ada satu sing pas cocok ke awak. Ini disebut Al-Ismul A'zam. Nak kula mun terang-terangan milih Az-Zahir. Artinya adzur. Dia buatan wonten sing marahi, ngoten itu tertera rasane masing-masing. Nak rugen no. Paling Ar-Razzaq. Patai pola bro. Ar-Razzaq. Sing paling populer no, atau bagusan. Ya Ar-Razzaq niku to. Jadi yang penting wonten, enggak apa-apa kalau itu dari anak tauhid jenengan, dari anak senengin jenengan betul napa-napa. Dan ini jelas ya terus mun kula nate waos terus ngendikane pangeran ternyata ndak napa mboten kudu terus menerus pokoknya tahu secara ikhlas ini asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan ya Manan ya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal. Annarisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa hadhihi kama Rasulullah Muhammadan sallallahu alaihi ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmah wa sunnatan al-alim. Wa salli ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa wa nasyatu khiratan dikasinan. Wa salli ala anbiya'ika wa rusulika wa ashabi wa alihim ajma'in. Allahumma ya Allah ij'alna muta'afina fika, mutabazilina fika, mutasafina fika, muta'afina fika ya Allah, hatta nuhibbahum fika wa yuhibbuna fika ya Allah. La nara fiha jiddar illa hikmataka wa syari'ataka ya Allah. Wa la namshi fi ardika illa binurin minka ya Allah ya Allah. Farzuqna nuran ya wa an yaminina wa an shimaina wa an amamina wa khalfina wa an fawqina wa an tahtina waj'alna nuran ya Allah namshi fi finnas
tardo anna ya Allah bi maghfiratin minka wa judin minka wa fadlin minka ya Allah ya hasbu ya mubin ya zahiru ya batin ya mubin ar-rabbus syahid fa'alu bima yurid anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulu qailun ya Allah la nahliku wa anta ma'ana wa lan nahlika wa anta rabbuna ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah khairil mu'minin